jalane bapakmu yo wis siji iki tok. Wis selesai to lho, Mbak. Lah ya lah mau mager sari mau lah do tok. Mau gedame tak meling kok nek bare resik-resik kowe do mulya resik-resik ngomah genti. Ya do pinter-pinter ya cah. Aja digugah. Lah ya wis tuwa ora pinter ya piye to sampeyan iki? Aku aja digugah. Kok aja digugah. Aku bojomu. Heh. Pak ne. Loh. Pak. Kok jero? Kok enek suarane ya, Dok? Adate ora tau lho. Kok iki? Aku neng kono ora kerasan mergo kowe dhewe lan anak-anakmu kurang kepenak uripe. Ora, Pakmu, aku karo anak-anakmu kepenak. Wis kowe kepenak neng kono. Aku ora apa-apa. Aku tetep ora penak, kubur aku malih cilik. Gak sapa kerete sapa iki? Iyo aneh iki. Ki ngene. Piye, Pakmu? Lan kowe isih ngleluri karo aku. Ngerti karo aku? Iya. Aku weling karo kowe. Iki wangsit iki gematekno tenan. Ya, tak gatekne nyapa, Pakmu? Kowe uripmu iso penak, iso mulya, iso mulyake anakmu. Lan kowe uripmu bisa mulya ngantek 7 turunan. Weh. Terus kowe kudu ngrabek ne anakmu oleh no bugang karo jolewo. Heh? Regani pulung sari? Ayo. Tak entok ke batur-baturku. Kowe aja nganggep batur. Ngono manungsa lumrah. Tegese manungsa padha karo kowe. Dadi derajat pangkat ki ora neng gunane. Lah terus kowe gelem ngrabek ne anakmu oleh bugang karo jolewo. Kuwi insyaallah. Pak. Waliyane yo gene. Kuwi bakale. Bukan karo jolewo iki lho, Pak. Kepenak uripmu. Pakmu. Apa ora enek wong lanang liyane to pakmu sing kok nyetok anak-anak. Ojo golek wong lanang liya. Anakku ayu-ayune kok ngono kok kudu entuke bogak karo jolewo, ya ampun. Yen kowe ngeman karo kahananing bugang karo jolewo ora gelem ngrabekne anakmu. Lah terus yen aku mah, yen bocah-bocahe dhewe. Kowe bakal ditumpes kelor sak anak turunmu. Duh, masa wingi coba. Iki ya coba. Jadi bapakmu ki ya piye to wong wis mati barange kok dadak duwe. Lah ki terus piye kuwi penake kok piye to? Kok ya duwe welingan kok ya ngono ki ya kepiye wong wis mati kok ya. Terus piye jali do? Kok ora ono perantok, Mbok? Lah kena arep ditumpes kelor no. Golake genti ngono piye, Mbok? Lah kuwi genah kudu kon bogang karo jolewo no kok. Lah nek ora terus nek ditumpes kelor awake dhewe piye matek kabeh? Iku kudu manut. Heeh. Kelinge bapak kudu rapi karo karo bogang. Ya iki ya terus piye ya kowe kudu salah siji miliyo karepmu timbangane kok awake dhewe mati. Piye, Dok? Kowe miliyo karepmu, kowe milih jolewo apa milih bogang karepmu lah piye timbangane mati. Aku cek seneng sego. Sampeyan ki ya ngono. Lah ya aku yo anake lho, Mbok, sampeyan kuwi. Lah umpamane pilih tak pek dhewe elek-elek men. Ya wis ra apa-apa mang pek dhewe. Lho lah ra entono akone kowe no kok. Ya, Mbok. Ya kabeh mau ki mah sing kandha ki ya bapak. Lah iya wong sing kandha wong wis mati lho, Dok. Terus sing nglakoni ki jane yo abot rasaku kuwi ora iso. Aku yo percaya karo kowe. Ya aku iki terus kepiye meneh nek kowe ora gelem apa kowe ora mesakne karo simbok karo awak-awakmu dhewe. Umpama aku wis tuwa kaya simbok ngono wis tak lilake ora apa-apa. Lah nek aku sampe urung te bojo kok. Aja kakehan ngudu rasa. Lho, dirasane krungu mesti ya. Aduh ampun. Saiki kakek milih. Iya ya. Kowe gelem apa ora? Siapa? Iya ya kok iya.
Iya ya, anakmu gelem ya sak. Yen gelem ya muni ya gelem, yen ora apike kudu gelem. Kudu muni ya, Dok. Tak gelem, Pak. Wis senajan aku tak lakoni aku gelem wis ora apa-apa. Yo wis pijabat ya, Dok. Awak kok ngono kepiye jajali? Pun konsiki kabeh. Pun beres niku kuwi. Beres nyatane lho resik. Sing resiki kowe-kowe ya? Nggih. Ora mager sari wae cok. Kula wong kula resiki kuburane bojone jenengan niku kok. Iku arep omong ki kepiye? Lah wis resik lho. Ya ya. Nek saking resik maesane liyane ra ketok. Iku ra ketok. Lho lah ya diresiki kok ya. Mergo lumake kuwi lho. Ora kok kuburane bojoku tek malah mengkeret ngono ki. Mergo kahanan udan. Udan. Dadi lemahe rada ben dawa lho. Nggih, mergo udan dadi lemahe rada menciut. Menciut ki apa? Ilmu bumi. Kene tak kandhani cah loro. Kene dikandhani sing penting, ilmu bumi. Aku ki jane arep omong ki jane aku ya abot ya awel. Ya piye ning nek ora tak turuti? Lho, lha enten apa tak? Lah kiyen abot diselehke. Engko sanggonen ya. Wong abot diselehke no. Lah iya, engko nek aku kabotan e wak ana. Nyangga sampean nyangga glugu kurang resik. Napa kurang resik kuburane? Ora. Aku tulungono ya. Lho. Kok enten apa? Ya timbangane timbangane aku engko sak anakku mati kabeh aku tulungono ya wa ya ga. Sinten? Sing ajeng mateni sinten? Sinten? Jolena. Eh, kowe aja. Aja. Apetan dhewe yo. Arwah, arwah. Arwahe bojoku. Lho, mosok toh? Heeh. Aku mau lagi ngene terus enek swara bojoku anu kok kuburane glodak-glodak kok. Oh, enek enek pangsit. Pangsit. Paksit. Basit. Aku tulungono ya, Le, cah loro. Pripun? Ngene lho tak kandhani. Karepmu, kowe karo kowe milih sing endi anakku salah siji, anakku pengen bojo ndang. Kan ngepek bojone ana sampean. Heeh. Iki nek do kemaki iki jane nang apa to dina iki? Oh, kene. Ngene ketake dhewe penak kok kon mikir bojo nyapa? Nah. Ura. Ya ampun. Mikir ngopeni ya, Gang. Eh, Gang, wah. Lah nek kowe apa kowe lak melu aku? Lah engke ta? Lah nek aku mati terus kowe arep melu sapa doan? Ayo. Sik to, Lek. Sebabe jenengan mati entane niku, Lek. Yen kowe karo kowe kuwi ora gelem ngepek anakku, aku ki do dipateni tumes kelor ya, goblok. Monggo dikon kepek wong ayu-ayu tek, Dok. Kemakinan ora gelem ijane ya nyapa? Lha kaya bagus-bagus kok kaya sugih-sugih ya. Engko lak gablek kowe batur kowe dikon kepak anakku nek wedo mekai jadi ngopo? Kulo tak diskusi kalih juga. Ya ampun dikai wong wedok ayu wae tek nganggo diskusi barang. Ya. Ya cocok. Ndang tole tulung karo aku wae, Kang. Ndang-ndang. Mboten sah. Heh, kowe mah malah mati tenan aku, Dok. Napa? Dok, kok elek-elek wedo nampik kowe. Piye to ya? Nah, ampun cengengesan kok. Sing genah, nanti sing genah. Wis ya. Tegese mboten sah ki, mboten sah ditari ngoten lho. Nah. Dadi oh, karepe langsung. Langsung nikah mawon. Mbok mau kae omong ngono rasa dadak kok kan. Lho, kula kan jual mahal sih. Iya ta? Iya iya dan bagus kok. Gelem tenan. Nggih, purun. Ya aku matur nuwun ya, Kang Wah. Nggih. Wis karepmu kowe milih ya sing endi? Ha. Eh, Mikajo. Mikat. Oh, sik to. Bagianmu mburi. Alih. Mburi. Kok bakan mburi ta? Lah sembok kira ya kena. Loh. Jare mandang modal. Aja mah. Lah nyeseke Jolena. Lah kok kapan kawolo kae to apa-apa. Lah kok terusane kok nang mburi ngono. Niki pun wagang ya wis sak karepmu anakku sak klorone tak pasrahke kowe-kowe ya. Jaluk tulung tenal aku ya. Nggih, nggih. Kontak beres. Eh, sampean wis tak arep jare ta? Ora, aku arep mulih dhewe. Wis tak usul ya ora apa-apa, Mas. Eh, Lena, wis. Hai, iki ta ya. Wah, aku itu sing dawuh.
Eh, jenenge lunga. Wo lak iki katarak. Eh. Wis matamu melek ho. Oh. Dene sakmene kok ya ora roh. Pindah kok. Pindah lho. Nang ndi kok nang pindah barang. Hi. Rada cincet. Eh? Rada cincet. Alah tekan-tekan. Kowe bojo aku gelem ora? Ya jane ya wegah, gandeng kepepet ya ora apa-apa. Cendek-cendek ya ora apa-apa. Aja kepepet ngono wae. Lah piye? Eh pepet penak lho. Kowe tak gandrungi ya. Hah? Tak gandrungi? Oh. Gandrungi apa? Sak karepmu. Sluku-sluku batok ya kena, cublak-cublak suweng ya kena. Gamelane slendro. Peloke enten mboten? Ora gayamu kuwi lho tekon slendro pelok kowe iki apa iso? Pelok. Sing gegarane kae lho. Nduk. Warga drungon kae bingung kok. Gegarane. Wong akrami. Iki arep gandrung apa arep ngejak perang? Apa jenenge? Ora tau ngok. Dudu Purno. Dudu Rupa. Pas ora iki, Mang. Pokoknya pas rapas di paske ngono lho. Itu kan. Oh, iya. Apa? Among ati pawi. Yo nganggo nyekel ngene iki. Yo kowe iki tak cekel kowe iki ya. Duweku. Aja njak omel ati aku. Am apa di piye mau? Among ati. Lu among ati. Luput ya, tekan luput ya. Luput pisan. Oh. Kita. Kepiye? Malah. Yen gampang. Wis ora apa-apa. Luwe gampang. Ang ang cekekesan. Aku gandrung mengeluarkan isi hatiku kepadamu. Apa isa? Yen angel, angel tenan iki. Lah wong gandrung kok koyo arep wong angon pitik lho. Wah, ango on. On tan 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 kena tinumbas arto aku kok melu rada anu lho suku Abate adem kene lho. Mau tak kira nek apik boleh kaya ngono anyu. Lho, kowe iki wong mengganggu to kowe iki kono lho. Kok mengganggu piye to sapa sing ganggu? Wis diapake to ndak mau. Oh, lah kuwi. Yen sapi iki kok buri. Lah, yen awake dhewe kok ngarep. Eh. Aja cedhek. Eh, aja to. Ayo. Wah. Kowe iki piye to ngawure? Laju kae lho. Eh, kejar.
Bar? Nabrak nabrak. Lah saking kula wedi. Angge mripat apa ora? Iki. Lah iso gene ngerti. Ampun galak-galak to, Den. Ora kok galak, kene iki yo kaget e. Kula nggih kaget, jenengan kaget kula nggih kaget. Nek mlaku kuwi mripate nggih nyawang dalan. Ora karo merem, ora ora nabrak. Pripun lah wong kula nggih mundur ngeten mboten ngertos jenengan to, Den. Lah iya nek mlaku kuwi aja mundur. Sing jenenge mlaku kuwi maju. Oh, maju ngeten tulung. Eh, eh, eh. Iki. Lah pripun? Lah kok terus melangkrangkul. Wong jenenge wong keweden nggih ngeten iki sak sae sing ditubruk. Sik, kowe iki sapa? Kula. Kula Pulung Sari. Pulung Sari. Nggih. Pulung Sari. Kok kowe mlayu saka kono gendring. Lah omahmu ndi ra? Karang Turi. Apa kowe diwoyak kewan galak? Mboten. Wo niki malah ngumpuli kewan galak niki. Lah kok ngumpuli kewan galak? Nggih. Ngeten lho, Den. Lah kok kowe mlayu malah nabrak aku? Kuwi ra mesti ana critane to. Nggih. Nek ora kowe ra diwoyak kewan galak terus diwoyak sapa? Mangke rumiyen. Kula wau Pulung Sari jenengan sinten? Tepungke. Nggih. Aku Raden Purnomo. Raden Purnomo? Iya. Ngapunten lho, Den, nggih. Wis ra apa-apa, wis. Mboten apa-apa. Iki nek dalan ora apa-apa. Mboten apa-apa, nggih. Mau. Apa sebabe kok kowe mlayu-mlayu? Ngeten lho, Den. Kula niku mlayu keng griya kula mriku. Doyak-oyak kalih, jolewo. Oh, brandal. Mboten brandal. Mboten. Nek ngono kepengin tumindak culika arep ngrawoso kowe. Nek niku nggih. Lho. Niku critane aja ngepek bojo kula, kula mboten gelem. Jolewo. Nggih. Jolewo ki lanang apa wedok? Ki jaler arep ngepek bojo kula kok wedok jenenge. Lah nek wong lanang seneng wong wedok kok kowe wong ki rak yo bangeten to. Lah nggih mboten purun wong kula mboten seneng niku rewang kula kok. Kowe ora seneng. Mboten. Terus dipaksa. Nggih. Doyak kowe mlayu. Kula mlayu. Nganti tekan kene iki mau. Kula nyuwun tulung nggih, Den, nggih. Ya wis ngene. Pripun? Pulung Sari. Nggih. Nek pancen kowe ora seneng karo sing jenenge Jawa le. Jawa lewa. Mengko nek pancen ngoyak aku sing nulung. Ngaten, Den. Aja kuwatir. Estu le, Den, nggih, nyuwun tulung nggih. Weng. Kowe ora ngono di bojo ta? Oh, kula tansah lega le, Estu. Kesene ning-ning kula. Apa mau jenuh? Kula Renggani. Renggani aku Kastowo, isih kudu oh. Pangeran. Pangeran Kastowo nggih. Aduh matur nuwun nggih pangeran nggih. Ora apa. Mang tulungi estu lho niki lho. Ampun ngapusi wah niku bahaya banget niku. Wis rasa semelar. Nggih. Ku adik kula e. Estu lho nggih. Pokoke nek ngoyak Pak Jo to sih ya. Nggih. Yuk. Lah. Lah kok kowe tekan kene iki sapa? Hah? Iki sapa? Lah iki yo aku njaluk tulung karo pangerane Kastowo kok sampeyan iki. Ya ya aku harus petok iki mau. Aduh rayune ketemu karo wong bagus-bagus. Iki niki sedulur kula. Pernah apa karo? Iki adik kula. Adikmu. Nggih. Iki mau aku doyak ya Jawa tekan iki. Kenapa pernah iki mau? Iki yo padha. Cocok iki. Ini ya. Wis seneng karo bocah wadon iki. Iya, cinta pertama, pandangan pertama iki. Wes apa jenengmu? Renggani. Renggani. Nggih. Kowe Pulung Sari. Nggih. Aku yo seneng karo bocah wadon iki. Sampe lek seneng jebule Renggani karo Pulung Sari kuwi sedulur. Sedulur? Heeh. Sedulurmu ta iki? Wis sedulur. Ning yo ngene. Sedulur iki, Den. Kanggung ngrampungke perkaraku karo kowe. Perkara rebut tuwa karo nom. Iki wis ana dalan. Mbono pancen Gusti kuwi maringi dalan kanthi cara iki. Bisa nomok kendi sing tua lan bi sing nom. Hah? Kenapa aku ta? Niki dulur kula kok. Tuwa ndi karo kowe? Tuwa? Tuwa mriko. Kowe adine? Nggih, kula adine. Alah, lairmu sing nemu. Lah? Jenengan ki. Lah kula kuwi karo ta. Tetane kowe kuwi sing nom. Kowe adine tulan? Nggih. Lah nek kleru aja apa piye? Ora ngono. Iki lak dhewe wong tuwa. Nggih. Gandeng aku ketemu ning kowe kowe adine. Iki ya aku ngakoni kudu ngundang mbakyu karo
Lah iya no. Lah nek iki adine kowe ngundang calonku tetep Mbak Ayu. Nek Mbak Ayu kuwi tuwa apa enom? Tuwa. Lah iya. Lah wong sampean iki kok. Lah nek iki bojoku calone. Lah kowe ngundang aku apa? Ya kudune ya. Lho, nek Mbak Ayu kuwi gatuke apa? Ya Kang Mas. Lah iya. Biyen mbeke metu tuwa. Sampean iki kok yo aneh-aneh. Sesuk ngono. Halah rasa digawe rame. Kok susukan. Wes aku belum nakoni nom. Jalu ijel ora apa-apa nika. Aja ngono kuwi wong pandangan pertama kuwi rasa doae. Nek atine apa lagi padha mawon lho. Aku ngerti karepmu. Kowe kepengin dadi tuwa. Mung betake besok nek Rama lumengser saka Palenggahan kowe kepengin ganteni ana ing Purwakencana. Nanging semono umpama mengkaku sing minangka ganteni Kanjeng Rama ora-orane to aku iki lali karo kowe tetep kowe tak jak mukti bebarengan ana ning Purwakencana. Lah niku sae niku Den. Perkara iki jane ora rebut ben kuwi. Lah napa? Mergo niki gengsi yo. Lah kok gengsi pripun to? Sing tuwa ki dundang Mas e. Lah nek kowe ora gelem apa dundang Mas kok. Yo ngono to. Yo ya semana. Ajane yo ora apa-apa aku yo ngene. Masa? Ya sampean dadak angel-angel kok. Wedokan yo ngedek. Mbok dene ra ngeten iki yo ora entuk kok njenengan iki. Wis, wis aku gelem ngono wis cetho. Ya cetho niki. Wenes to. Cetho. Cetho nggih. Cetho. Aku sih lho nggih. Lah niko lho, niko lho. Ayo. Mayune nek wong bayi. Lah jebule teko kene. Wong arep kepirangan yo ngono kuwi. Apa? Makimu kuwi lho. Ora pake waras. Waras kula. Oh, waras. Nggih. Lah kok jogetan iki apa? Waras seneng atine. Oh, niki bape. Ajeng entuk bojo niko. Niki. Adik kula entuk bojo niko. Heh, nah. Sen kowe ngono. Kowe kepengin duwe bojo karo iki. Aduh, sing Kulung Sari. Nggih lho. Seneng karo Kulung Sari. Lho, nggih. Jenengmu sapa? Jolewo SH. Ini gak kanggo SH. SH iki apa? SH iki apa? Umur hidup ora ganti-ganti. Oh iya bener. Ning ngene wae. Nggih. Kae sapa? Bugang, Bugang. Adik kula. Kowe ya kepengin seneng. Ya nggih, Rondani. Ya nggih, no nika calon Pulau Sari Renggani calon. Kelakon. Iya. Aku kelakon genah pun. Seneng tenan ya. Nggih no. Umpama kowe ra kelakon dadi bojone Pulau Sari. Tumpes kelor yo. Tumpes kelor, tumpes kelor. Kowe nek ra kelakon dadi bojone Pulung Sari kepengin ditumpes kelor. Oke. Cek ngene. Mati. Pulung Sari ki calon bojoku. Lho lho lho. Temu. Kayen Renggani calon bojoku. Lho lho lho. Nek kowe kepengin seneng karo Pulung Sari adep ana aku. Lho lho, temu pirang perkara. Ah, jane wau dereng enten jenengan ki senenge kalih kula. Gaya. Mboten apa sampean wis podo seneng. Yo. Mari monggo sing pripun? Mboten, Dek. Mergo enten jenengan yo jenengan. Wah, pengaruh. Kowe aja ngapusi lho. Mboten. Nek kowe seneng-seneng ra apa-apa. Kok kula mboten seneng kalih niku. Kosek to. Kowe iki nek mau mbok rasa sumetan ngono lho. Wes gak kerek. Kapur wae lho. Pripun? Yen nganti Renggani seneng karo kowe iki mesti ana dalarane. Lah, dalarane iki kudu digoleki. Sebabnya apa tak nganti Renggani? Ada nono gang. Tadi bujung sebabnya apa? Lah, niku ngeten le. Lara-lara ini ku, walinge soko bapak esing pun betenenten. Bapak Renggani? Engke. Niku meleng kali mbok ne. Oh. Yen anak-anak ini ku dijodok ke kulo kali. Jolewo, ngoten lo. Oh, nenggone. Sarane bapak Renggani. Engke. Sari. Ngoten. Weling. Maksudnya kau yang ngunung kuih. Engke. No. Sing nombok ibu ne. Engke. Kuih kerungu dewe. Loh. Niku kula jane nggih mboten ngerti niku gadeng sing nari niku mbokne bocah. Lha kowe liwat ning nggon sarean kuwi mau sebab apa? Lah kula niku ngrawat sarean niku. Sarane wong kula ngrawat sarean kuwi mau. Nggih. Kowe tau krungu lho sak durung kuwi ana wangsit sing kudu kandhane kowe bogan, kowe kudu ngepek anakku Renggani, ana-ana ngono ra? Mboten enten. Jalewa ya ngono ra? Nggih. Lah iya, yen ngono ora pas nek wangsite turun langsung karo kowe. Iki cetha, nek kowe iki akal-akalan. Ora ana wong mati kok mangsit ki ora ana. Wah, iki kotor iki, Pak. Iki tenane ngene. Kudu dibelani. Oh, belani. Sak dumuk batuk senyari bumi. Weh, cocok. Ora wani aku. Wani. Wani.
Nek wani yo wani yo. Wani yo. Aduh. Iki dadi piro? Durung sepiro lho, kuwi durung sepiro. Nggih. Mikir. Dirasake wis wani meneh. Ora apa-apa, Pak. Ora apa-apa. Kantang. Ora apa-apa kok kukur kukur ki piye? Nek pancen kowe wani ayo. Nek kowe menang perang karo aku kukutane. Oh. Bele. Jelas kene. Sadere jenengan mungkin kalah mangat. Jelas. Aku Raden Purnomo. Niko Raden Kastawa. Putrane Putra Purwapencana. Iya. Bawa omongin no, apa tumpes kelor. Keluargamu siapa wae? Nun. Keluargamu siapa wae? Iki. Kuwi, bukan. Nggih kowe. Nggih kalian iki tok kula. Lah sing ditumpes sapa? Jare ndak ditumpes kelor sak keluargamu. Mboten sing ditumpes keluargane mriko. Oh, wang site ngono. Wang site. Mriko mboten dadi bojo kula ditumpes keluargane. Mula kula gelem. Iki akal-akalanmu. Yo ora. Yo ora. Nggih, nggih. Bogan sing gaya akal. Kowe kowe kongkonan. Nggih, ampun ngetokke kremis. Sing kon mangsit sapa? Nek kula. Nggih. Ah, wedi aku. Kula, kula, Dek. Kon mangsit. Nggih, Mang Pateni, Dek. Ah, licipe. Nek kelakon mbok pek bojo kowe mulya uripmu. Lah, mergo pulung sari renggani bandane akeh ngono. Ya ora. Nggih. Oh, mari kowe barang kuwi kok. Melu-melu niku kok. Wis ngene. Nek pancen kabeh akal-akalmu ora apa-apa, kowe tak wenehi pangapura. Wah, nggih, matur nuwun. Aja mbok galeni meneh. Mboten iki calonku karo calone adikku, si Prastawa. Oh, ngoten. Kowe minangka paseksen. Nggih. Aja kuwatir, besok nek kelakon aku lenggah ana ing Purwakencana, kowe tak dadekke abdiku. Ah, nggih. Matur nuwun. Keling-keling lho, kula Kang Mas. Rehne iki perkarane wis rampung. Nggih. Kowe tetep padha dadi adikku. Ayo bareng-bareng matur nesaning Rama. Oh nggih, kula ngro kencana. Ayo, ayo kowe. Derek, Dan. Melu aku. Nggih, matur. Nggih. Nggih, lho.